Nyanyi mbak itu joget bajing. Aku dadi apa mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak mau dadi bajing ya. Ini jadi gede mak. Iya. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Mungkin ngerti derek suka pari suka. Leres Derek nang kuyung. nah kuyung nggih. Ditambahi meneh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meneh. Niki wau lak pamurutane wis bapake niku wau. Saniki pamurutane mbok menawi wonten keluarga saking Temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Tidak. Tidak ada nggih mantuk pon. Kok nganten kok. Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok mantan kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngoten lho, Pak. Kok iso? Kowe Wanita perkasa kok. perkasa ngono. Kowe ora ngerti TikTok ya? TikToknya sapa? Kamu ngerti TikTok iki rasane kok wangkem kok. Mbok yo rada atos sithik. Kok iso jompet cakemku dhewe. Tetap semangat. Kagem bapak-bapake sing nyawang-nyawang sak lagu kok mboten. Lagu. Aja ditawur lho. Ora tamu apa kaya aku. Wonten pamuritan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamuritan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Nah, kepada apa iki? Alah kok iki kesempatan wae arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, yo komedi ya. Kamu kok ganteng-ganteng nyetek-nyetek Apa aku nyambung kene? Iya. Alah yo. Iya. Napa Mbak Susi? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati dari mamane. Saking sinten Mas Studio Mas Gawer Pare Kediri. Mas Penggemar berat dari ada lamunan patonan. Kira-kira. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya, si tukang ngadang. Nyadang Mbok Suti iki. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok Mbok temu sapa? tukang pijet. Jadi sapa tukang pijet mbok temu lho. Oh iya. Oke. Nah, ini apa? Mumpung berhubung kalian ada di sini ya, kita nyanyi bajing enggak? Oke. Aku sing nyanyi, kowe bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lha kok mene gedine. Kowe bajing mene wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak itu sing joget bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak mau dadi bajing ya. Ini jadi gede mak. Iki lho ya ampun. Bajing kok milih wit iki. Enak oleh. Ayo, bajing Bajing loncat. Ya, Studio Mas Gawer. Bajing loncat, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados namane. loncat. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Omone aku elsine lho. Rata. Sing nyanyi. LC betul. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ora bajing pondok. Bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo. Sama bajing lah, ayo. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Ada
Sampun katuran menika pamundutan bajing lunca saka panjenengan Mas Tul iki Mas gawe saka pare. nggih leres Kita sing kata mau pamundutan iki saking sampai wonten pamundutan gleges. Nggih Pak Cik? Gleges. Nggih. Nggih. Oh nggih. Anu di piye? Blebes napa gleges? Blebes nggih. Pak iki nek. Mas